Iki gong mudeng. Oh, mudeng cilik ya, Mas. Heeh. Tung-tunge apa ngono gong paham. Kaya ngene. Lelakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Salahe sapa? Salahe sapa? Yen ngenten no tak tinggalke. Gawe kelo ati sae. Masakne ya Mas. Ya nak. Aja seneng kabeh gelane liyan ya. Doh tak paran sumpah harja ya Mas mong nuruti karepe ati sa bareng sae pasih ketemu kawiti ka ninggalake aku koyo sinendal suwen piye wong kabeh yo nganggo pemanasan kok karepe langsung tas-tas. Heeh. Mase sing iki bareng dituntung terus minggu rada glosor. Lah mau piye? Mau rada jejeg ngene. Ngene. Bareng tuntung ngene. Terus mingset neh. Dicelekne to, San. Iki jenenge Kyai Kakung sing mengamankan diri ngono kuwi. Iya, supaya luwih aman, adem kok. Yuk. Koyo ngene. Lelakon